Yo eben, Rara seneng dikontenin, opo cita-citane dadi artis bocah iki. Dolan HP apa tak? Dodolan HP mau lho. Oh, mau. Anak video renek ndelok. Cumane di komen arek. Ayo musakne to. Kan terus di komen arek kentekan ide Mas ngono. Saiki penake nggih apa? Lah aku ora ngerti, Tre. Aku ora tau weruh ngono kuwi. Apa sih penak? Embo. Kowe tak konten ngene iki keberatan pra? Gak. Tak busek ya anu. Duso Mas, anggite ngono kuwi, kok dipusek. Aku ndekane diseneni soalnya, mbok karo fanmu balik. Piye? Nyapa to kok video Lara ngono? Masa ngono kuwi? Ya ben. Ya, aku lho jarene ya ben iki lho. Ya ben. Nah, Bene to nyapa to? dan ditung duitmu. Mu dadi kurung. Wes. Malah hari iki yo lucu-lucu lho. Pas aku dolan jebol ketemu Gratis lho. Gratis untuk nyanyi lho. Suaranya kowe gembreng. konangan gendaan. Aku malah gak ero Ciro lupat. Ngomong njalukmu piye?